Ya Allah, telur, telur iki lho, guys. Rekosane mau golek duit, banjire sak mene iki lho, iki delokno retno. Iki lho sak dodone retno susune. Iki lho, guys. Iki sakake iki lho delokno iki lho. Ya Allah, sak umur-umur nembe iki banjir sak dodo ngene iki lho. Duitnya saya enggak ya, Bi? Ora ah, ana benike. Ora-ora mak, mlebu ora. Teles yo heeh. Ana benike wae ya. Heeh. Bismillah ya Allah, muga-muga tekan gone paring ana slamet kabeh. Amin. Amin ya Allah. Apa? Amin ya Allah. Iki mau nek ketmu balik ya ora koyo ngene ya. Iki sapa kowe gone karo lagi ben sampeyan dhisik kok. Ana berarti golek seneng. Oh. Agus Markondel memang oye. Agus Markondel memang oye. Efek tanggul jebol, kali watu, karyawan pada pulang, banyak sampah, sampahnya banyak. Jangan mbak em, udah aku balik ya. Kancaku nang ana, nang ngene kancaku. Rasane. Ya tak omongane sik sepenting wong-wonge wis nembung apa? Kon ngewangi nyurung. Mending tinggal piye to? Tinggal montore. Tinggal mbane. Ya Allah Gusti, rekoso montore. Ya Allah. Ya Allah. Pelabuhan hari ini mengerikan. Sule. Mengerikan Sule. Ngerikan. Wow.